Dita Amelia. Yo, yo, ya, yo, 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 yo. Oh ya, yo, yo. Yo, so, ya, Iya. oh ya. Tos. Tos. Yo, Tos. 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 Ayo. yo, yo. Iya. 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 Tos. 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 Atur posisi. Yo, Iya, iya. yo, yo, yo,
ya. Iya. Tas, tas, tas. Tas,
pas merah Iya. sak Iya. Iya. lo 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 Ae. lo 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 Iya. lo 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 Ae. lo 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 Iya. lo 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 Ae. lo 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 Iya. Iya. numpak omong Numpak kayu. numpak omong Numpak kayu. gagang numpak ora gagang Numpak kayu elu. numpak omong numpak ayo numpak omong Halo, halo, halo. ayo gagang ayo Numpak kayu. lagune apa gang Gugus. hei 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 kok yang kon numpak kayu yuk Iya. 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 Oh, sibuk. Iya.
lara. Jina jering Widodama Mretan kembang Kembangan ngempang mongko nadyan tuwa pikon yen tan mikani rasa yakti sepi asap polir sepa sampo samangsaning pakumpulan gonyak ganyuk leling ya, sikat Mas Richard 3, 2, 1 Belebes, piye ta belebes kitchen? Sripa Sripit lebehane ora kesipir kados luwes wirakane alam api Mirip ora? Mirip. Sik to Nurmo ki ana ibu-ibu sing ngundang kono iki ngopo ya iki? Kenapa? Ning pojok kalangan ngono kae. Siapa? Ah, ibu-ibu iki malah. Monggo-monggo ya. Kok diparani Nur. Katon bunga kenyokan pino sari kuciwa kabeh mau
ganggu tocak kowe iki. Lah kowe karepe iki ganggu aku kan. Ora kok, wong sing didohi wek kowe kok. Monggo Bu Sangger sing Ayo Nur, kita ini. Sepiro Mas Erwin? Apa? Iya. Ya punya Matur nuwun pastinya. Rada sepakat nek saiki. Neng sisih kidul tanah Jawa dumunung ana segara kang nyata gedhe ombake. Iya. Matur sembah nuwun. Setunggal lakon langgam ngimpi. Sampun kapiyarsa sinengan para kanca-kanca kangsa laras ten panjak doyong matur sembah nuwun. Ya. Wonten pamundutan boten niki? Monggo, wonten pamundutan boten niki? Tadi sing amplopan sak. Heeh, sing amplopan diwaca ya Nur ya. Oke. Lagune kok medeni to. Persaudaraan setia hati teratai rayon ngrejek request lagu Statue. Ya, sing nyaron, sing demung, sing bonang, luwe-luwe sing nyinden urung garap. Diganti napa niki? Jane iki kok iso ngarepe nek tengahe ra iso. Statue diganti napa niki? Putih saking PSHT putih niki? Dari PSHT. Ndi ya Moyo? Oh, wis metu, Pak. Iya. Ya, dari teman-teman PSHT nanti mau diganti lagu apa monggo. Bisa minta lagi. Seputar Prambanan terima kasih matur sembah nuwun. Ya. Nggih, wonten sing nyuwun lagu mboten niki, Bu? Napa niki? Lagune napa Bu? Napa? Kelinci ucul. Ya. Enten melih mboten? Napa? Podang kuning. Podang kuning kelinci ucul. Karo apa meneh? Kaki ucul, Mas. Apa meneh iki? Napa, Bu? Bu tenan, Pak. Iki gubuk Kasmoro mesti. Nggih ta, Bu? Gubuk Kasmoro iki. Nggih. Sisih mriki enten mboten sik nyuwun lagu. Dicepake soroke Mas Bijal nggih. Kelinci ucul monggo langsung digunakan.
Oh manut, sing penting gayeng beres. Beres. Monggo dibablaske munajat cinta. Abot sanggane. Sawerane mau gede kok. Heeh. Ya. Pripun? Kembang rawe nggih, Bapak. Nggih. Mangke setunggal bogo setunggal dituruti nggih, Pak nggih. Kembang rawe podang kuning kelinci ucul. Wah, akeh banget. Monggo kelinci ucul Mas Junot, soroke pun diganti dereng. Oh sampun. Ya. Kelinci ucul rumiyin. Yuk Mas Mancung, 3, 2, 1. Ucul dipun babaske jeneng gulung nggih Bu nggih. Ya. Ho ho ho. Hoi. So. Yo. Dele gondol macul-cul kebelengan. Senengku kowe aja lali marang aku
kecer. Itu kedane deh. Apa kowe pancen ra kelingan jane sepiye do wong ayu tenate jangan bukan susah apa do dilakon. Langsung 3 lagu. Marem tenang. Lolo, lali, lalo, lalo. Ya ya ya. No. Nurli saya halu, tak pikir saya sore. Tapi ya, Jarine ana Arya Galih, cak pede. sebut rawo. Ngrawo jare. Oh, dilong isik. Ya, pokoknya bertahan, wong loro kudu sorok daripada kate menang. Aman mau Mas Genjol kepada ke Panjak Doyong. Yo, disiapke ditarik Mas Mancen monggo. Yuk, 3, 2, 1. Iya.
wes Nur. Wes. Konder. Jare Nurti kon keliru. Kondor. Konder. Kondor. Kakak cerita. Yo, ya ya. Piye sakilane laras kabeh wae Ora lara, ora gawe wira. Wanarine pangrawit tanpa sindene. Dari ngapunten dipatah masyarakat kawula dari Sami paringgas kehormatan pamun di tanah lagot Munajat Cinta. Yuk. Sikat. Malam ini ku sendiri, tak ada yang menemani, seperti malam-malam yang sudah Hati ini sikat ya. selalu sepi. Tak ada yang menghiasi. Seperti cinta ini yang selalu Sikat ya. Balungane. Luar biasa. Benny Puspita, Ada Cak Pendek. Ada Nurli Sehat, terima kasih. sama-sama. Yo. Mawar ini semakin layu, tak ada yang memilih.
sagane. Iya, buat sagane iki deh. Heeh. Mik kabel Mas ditambahi. Nggih, munajat cinta sampun. Mau masih ada permintaan, ada Pontianak, Gebukas Moro, juga masih banyak yang lainnya. Bang Rawiono, Mbak Vita Widya, Sugeng Rawuh. Syukur-syukur mau koyo nyawiji. Sangat gemoy. Kaya aku ya. Gimana? Ora ngono. Ya, Mbak Vita ki ukurannya XL nek kaose. Nek Nurli XXXXXXXXXLLLL. Jane XL aku muat kok. Sesuk iki S luwih gede saka aku. Kawi. Monggo, Cong. Yuk, 3, 2, 1. Tarik tuh. Iya, haya. Ayo Yis. Habis. Iya. Yo. Tanut.
Iya. Junot, Junot. Iya. Iya. Mengungsi. Iya. Iya. Alah, lo mampu, eh. Yo semangka, anggap kolotong, rika diri. Sang raseksa anggap kontak sarwi lumrah hanya ternyata sang pendeta paketan sabula lerno jiwa sang lumangsa mangsa baca kasuraya. Semangka, anggap lilir sing kolotong, rika diri. Sang raseksa, anggap kontak, sarwi lumrah, anggap sang paketan sabula. Lergo jiwa sang romangsa mangsa baca kasurya. Ayo, Kak Feni, Kak Feni. Wah. Ayo. Ayo. Boleh ke. Wah, balik ke. Bali. Konder. Ayo. Ayo yo. Hey. Marilah kemari, marilah semua, mari bergembira bersama Laras Ganindra. Janganlah bersedih, janganlah berduka, hilangkanlah saja semua rasa duka lara. Gita Amelia. Ayo yo. Iya.
bali ning kayu sing ora iso balen golek liyane. Arek Mario ra. Arek Mario ra. Sing ora bali nginep lho. Sebenarnya rawuh mbok ini matur sembah nuwun. Son sarate. Duporakus. Ayo. Bagong. Dalem. Kowe ndek kanca ning kene ra? Sapa? Aku ki takon kowe ndek kanca kene ra? Ora duwe. Sakake, Gong. Bener.